wijine apa? Satune apa mau ya? Iku mang renang. Oh, pupusane longso ya. Oh, no, tak kira Ono. renang iku mang. Oh iya wis ora masalah. Wis adik ini sudah malam. Sesuk sekali. nimbalen ning Kudus. Oh iya wis sesuk bae ya Pak ya ngono ya gampang ya Pak ya. Bar sesuk wis rene meneh kok nek Sundri. Sundri nggih. Ah, caket Pak. Caket ya Pak nggih. Jenengan ndek mau mbok tendang satset ngoten kok. Nggih ditawani Mbak Arum mbok tendang gage. Engko aku soalnya iki maleh. Apa? Mang sing dadi celeng sapa nek ra? Oh iya. Celeng wedok. Ayo Mas, ayo Mas ya. Ayang-ayang ya, Mas Putra mau nyanyi nggak? Nyanyi, Mas Putra mau nyanyi saya. WML.
singkat waktu ya. Ya. Masih Mangga. 2. Tresno marang tangga. Ya. Sapa ya sing nyanyi? Sing karo tanggane bertresno-tresnonan ngene iki lho. Ana apa gak ya? Ana wakeh, Dek. Nek kok tangga, Kanca ya. tak jorekno kowe lho, Dan. Yo. Kuwi nek ngono iku lho. Maksudnya tak jorekno parak rene, tak gandeng, tak leh nang kono. Lagi ora kuat dadi. Aku kan bercanda, Dek. Oh, bercanda tak kira kowe gemes ngono loro. Gemes aku masih tak jorekno parak rene, tak leh nang kono. Dadine angle-mu ki ra kok kiwat tok ngono lho. Kowe iki tukang syuting kok ra pengalaman blas sih piye? Jane to, mau mbok Jane? genteni kok, Rom. Monggo terus sama nyanyi, Mas. Cus. Ayo, Pros. Yang berzadi. Nongkene lho, Dan. Nongkene lho, Dan. Sesuk tuku sing duwa ya. Pupusane longsor lho, aja pupus tenang lho, mok penyet pupus ra. Iya ana soalnya ya. Pupus iku sing putus kan saja pacar. Ora, Dek, ora. Puspa. Beda ta. Iya. Nyanyi yang belum nyanyi sayang. Ki lho Mbak Mbul. Mbak Mbul nyanyi sayang. Ayo sayang. 10 Dia Mbak Aro. gelombang kanan, 10 gelombang kiri. Monggo Mas. Apa lah Pak senengane ngono Mama. Lagune bar sesuk ya. Sangune saiki ae. Alah alah ya ya.
Ya, sampun Mas, ngene Mas. Iki sepurane ya sak lagu gak apa-apa ra iso dadi siji sithik tok. Soale iki kancane Pak RT sak Pak RT niki lho gue kira ra umum. Kok nyenteni sedina ya ra iso Ora kanthi sabar. gak sabar Pak RT Pak ya. Siba nyuwun sewu nggih Pak, sak tembang tok nggih Pak nggih. Nggih. Nurutin niki lho. Pak RT. Sederek-sederek niki lho nggih. Monggo Nggih. jus. Sithik lah gak apa-apa Mas jarene Mas. Yo. Aku tresno ro kowe. Yes ya. Tresno sing satenane. Dol. Kabeh wis tak kene ro kowe. Atine Senadyan aku wis duwe bojo sing sakenane, nanging aku tresnone yo mung ro kowe. Iya iya tok prandene. aku tresno ro kowe. Yes ya. Tresno sing satenane. Ayo deh. Kabeh wis tak kene ro kowe. Atine Senadyan aku wis duwe bojo sing sakenane, nanging aku tresnone yo mung ro kowe. Rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan, tansah tak awang-awang mabur kaya layangan, padahal bojone ngomah mikir dadi susah. Apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri, pancen tak akoni wis lepas tengah hati, tapi aku rawani ingkari janji suci. Mungkin kowe udah jodohku, tapi aku sayang padamu jujur saka jero hatiku. aku ikhlas trimo dadi sing kaloro. Sajan ngopo rasa tresno sing Dek, mak iki lho teko, Dik. Mak lho bareng saiki sugih mlakune koyo kaboten kok. Mencep-mencep piye lho wong telahe. Telahe lambene bar di filler rek. Iya, saiki mbane duwite akeh lho. Digawa ning salon, Pak. Salone sinten? Salone Genrong. Salon Mas nek aku kok dikenek ngene iki mari ayu malah. Malah jus kandus kotos-kotos kok, Mak. Iku jenenge Eyelas. Lah kok ales kok ditunyuk-tunyuk nganggo Iku jenenge disulam. Ora roh beles wong ora gaul. Iki rambutku dikenek-kenek bareng ya. Rambutku mek wong diblowo. Heeh.
kok njero ngene iki. Iya, dibeleh. Sale kok ambil sing ngene ya. Hebat. Malah kok piye kono aku dadi wong sugih. Ewo kabeh sandale kok nganggo sinjir ngene. Iya, ya mbiyen yen nalika ora duwe dhuwit sandalmu nek meli. Sikil kok ngene. Tulisane apa? Nek diwaca. Lah iya kok iso. Saiki jinjit teme. Bebeke rono lho Kang. Pinggir kali. Tantung dek. Ma, Sesuk nibale adoh nang leren. iya. Ayo dulu. Nek dadi ngene ya Kang, ya piye kono lak dadi wong sugih jebule. Rasane wong sugih dadaki malah sirahku kopyor. Lah meneh aku iki bapak lho rambutku mau kayak ngene. Aku sebelum aku kudu ndangan. Tenang ae, Dik. Sing penting wis sugih. Iya. Ora melarat neh ra kekurangan. Iya, aku keleke suwe saiki rambut. Apik. Kelambi tak blabur, Mas. Kelip-kelip ya. Ya, sesuk tuku katok perak. Ya, oke. Es. Jane ana wigati apa kok semune? Jane iki aku ijeh urung srek. Gak urus srek piye? Eling nalika bapak dolan omah. Heeh. Omah kandang bebek saiki dadi istana. Kondange ngene. Tahu ngomong karo aku ngene. Piye? Kowe tak akoni mantu. Nek sugihmu iso ngluwihi sugihku. Sewengi iki kudu sugih. Delalah ngene. Sugih awake dhewe kan urung iso ngluwihi bapak. Iya. Ijeh sak ngisore sugihe bapak. Lah umpama aku duwe rencana ngene kowe matuk apa ora? Piye rencana piye? Aku tak ngepet bandane bapak. Engko nek bapak duwike wis entek melarat. Sing sugih kan aku karo kowe. Mesti aku diakoni mantu perkara aku sugih mergo bapak wis ora duwe diwelehno. Oh, Piye? nek bapak wis ora duwe sampean welehno. Iya tak welehno ben sadar najana sugih aja kumalungkung ngono. Aja nganti nemen-nemen ya. Ora wis pokoke intine bapak kudu sak ngisorku. Oh iya. Eling kewajibanmu ning kamar utawa ning sentong nyumet kuplik wenehi tembor delok lampu iku engko. Nek obah-obah. Berarti keterak angin. Ora yen obah-obah kuwi ya sampean nemoni bebaya. Nemoni bebaya gagenan ndang sebul plus mati aku selamat. Eling ya. Wis kono cepak-cepak. Iya. Mat glodok, bosok kowe. Tak kepet duwe entek melarat saknalika. Kakean. Anak mulai delok ae kok wis minggat neh. Omah semene gedene kok tak nggoni dhewe.
Iki terus dhuwitku 4 kuintal iki tak nggo apa engkrek bongkrek. Apa do nebas apa ngono. Warung-warung nang pinggir anu dalan kuwi ditebasi ngono kira-kira macem ora. Hah? Masuk. Ya, karo Caca musik iki kandhanono sesuk tak tebase kabeh. Aku kok greget tenan. Karo ngono anakku iki mbok piye? Rupa ya ora ngentuki lho, kaya disenengi. Timbang dhewe tak ngitung dhuwit ah. Munggah neng omah tingkat. Weh. Keturu. Sik. Sing panas nggon iki, Cak. Lah iki. Nek ketok kok panas iki mesti nggon donya. Kewepete. Hup. Ana pakune. Duit iki ora pangkring aku. Aku namanya nyoplok angkut ilang malah ngidul. Iki duit bayaran. Bukan tibat. Buta sapa? Buta. Wani tapi itu kan dicatet bos Sik. Ijeh iki rada anget kok ketoke ora entek duwike to. Hup. Ana tas barang. Woi. Ganane uncene. Oh, alah. Once barung begegek mati ngurak iki. Wes. Aman kabeh. Kabur. Memang tak kopi kok lali kabeh. Duwe wae tak kopi kok ora ana emang. Lho iki. Saiki Mat Glothok kok dadi edan anyaran iki piye, Pak iki? Sik to, sabar. Tuwa kok nangis ora pantes kok nangis. Ana apa iki? Celeng, Pak iki. Nglindur. Oh, Bayangi. kuwi anget. Pak iki. Apa? Mat Glothok anggere masak ngono kok celeng, Pak iki. Kaya dagelan sapa, Cik? Sopo? Ogut. Wong sugih kok nangis. Iki napa? Pantes wong nangis wong mlarat iku lho. Pulang sampean ora dadi aku kok. Malah nyalahke aku, nyalahke aku. Sik. Lah kok upama aku kok dadi kowe iki upama ana wong panjer terus piye jejal? Iki ora ngrebuk perkara wong panjer. Lah terus iki ora duwe lakon ki elek ngoten lho. lho, lah kok elek lakon apa maksudnya? Lakon apa?
lakon agar pesugihan kene iki wis elek ngono. Eleke piye eleke? Iki aku sing nguruske. Lakon babi ngepet Aku ngerti karepem mergo kowe kondo neket angger lakon iki bebeng ngepet mesti elek iku ngerti aku. Lah napa? Wayangan do nganggur. Lah iya mbayari wayang larang-larang kok trimo aku sing mergawe terus. Lah dene jalukan sing digawe kaya ngono kok, Dok. Kowe iku piye kowe? Najan to ketuane mogol iku ya kalah karo sing digawe. Lah iya. Jalukane kaya ngono. Ya nek perkara kalah iku aku ya tetep kalah karo dulur-dulur. Lah iya lek Baldawa. kudune Ngene iki sesuk Mas Toyo nek terus sesuk panggunge ra nang kene madhep rene. balik. Njaluk lakon ngene ra rekoso aku. Wis piro le. Malam wah. Dek bengi ya humor iki ya humor. Bayari wong larang-larang ora kanggo. Ning nyatane sing kena nggo sugih sapa jajal sih? Loh, ya jelas aku. Lah iya kok iso. Ning ana lakon sing ora bener. Lho perkara. Nah, mumpung ana sampean sarekat-sarekat niki kula aja ngomong. Ya omong. Nek kula mboten ngomong keliru. Nek ora tak omong lho ya ewoh ana. Ra ngoten. Maju. Bener, ya wis ngono. Nah. Kula niku sampean weruh ora? Kula niku Wong kula aku melek kok ora weruh. petinggi kakek maksude karepe kula. Ya ora ngerti wong ngomongke kok. Kira-kira wong kaya kula niki duwe dhuwit pira? Wah, yo. Menawa wae yo. Upama diitung ngono 3 dina ora rampung. Wah. Biyen, Heeh. biyen. Kowe biyen iku miliatan. Saiki triliunan. Salah. Lho. Lah kok salah iku? Alah salah sampean. Ngomong kok salah-salah. Arep ngomongnya salah. Sampean niku ambekan aja salah. Lah aku sing bener mesti. Napa? Cara Alah salah. Salah kabeh. kok salah kabeh. Duweke kula niku winginane niku kula amek keng bank niku Pira? 4 kuintal. Wah, duit sing ngantek Patang pintal. Patang kuintal. Mulai tema Kok duit tumpakno patang apa pintal. patang kuintal? Loh, tumpakno helikopter. Wih, Mlepuk ora bayar patang lawan. pintal iki. Wong sugih-sugih sak Galdawa. Umume nek njipuk dhuwit ning bank, iku ora pintal-pintalan paling-paling juta-jutaan. Ya wong Galdawa. Iya lho, kuwi sugih lho wonge. Ah, Wete nemer. aku niku nek dhuwit pintal-pintalan. Yen ngono wong Galdawa bawahamu. Kalah Bisa sugih kalah karo kowe. kowe. Oh, gak. Gak wani aku. Lah iya ana apa mau nganti kowe kondo wong Galdawa kalah suwe karo kowe, lah kowe malah ditanggap. Lah iya dak iku. Lah ula ikan mlepuk ngeten iki ya. Dene cedhak tekanan darah tinggi. Lah kok iso ngono Pak iki? Manggone ning irup karo ning Mboten Pak iki omongan Perkarane apa? saestu. Miras-miras kula niki tak laporan kalih sampean. Perkara apa? Mumpung wonten sampean, wonten Carik, wonten Bayan, wonten Petengan. wah petengane nom nggih. Wah, lagi wae iku. Nembe diangkat. Bayar. Bayar. Niki Carik, dulure Carik. Dulu cari. Dadi petengan bayar piro? bayar karo sapa? Bayar piro? Nek menawa. Wah. Lho iki cara dhewe dadi petengan. Lho iya. Oh. Ujian. Pintere ujian. Iya. Niku akeh. Ampun nyogrok kalih sampean. Ono kok gunggung wong aku dadi bayang kae. Bayar piro? 20 juta. Oh, 20 juta. Wedi karo KPK. Ngaten, Pak. Nggih. Biasane wong nyolong, nek ana wong kelangan niku sing nyolong niku adoh napa cedhak? Yo cedhak. Lumrahe yo cedhak, Dok. Umume wong cedhak. Sing Sing cedhak ngerti sluk buluke awakmu. Ya wis wong Sing cedhak. cedhak sing nyolong. Panggonane ning ndi? Lah. yen ngoten rak wong cedhak niku sing nyolong. Sing nyolong lumrahe Apa kaya malih kaya kahanan pas ana ilang sing cedhak niku sing mara niku mesti wong sing ngerti. Yo kuwi lah. Ngoten apa? Bener. Nggih ngaten.
cedake kok penting tenan. Nggih. Kula niki wau kelangan duit niku udakara 2 pental. Duit 2 pintal ilang. Nggih. Lah Ajeng terus kula hitung niku mboten wonten. Lah niki nggih tulung mawon mangsulke sampean carik bayan petengan niki ora usah didum. Lah duit niku balekno kula mengke ora usah tak lapurno ana nggone dhuwur-dhuwur. Ngaten. Dadi niki niku genah-genahan mawon. Yen ngono iki gedhe cilike. Mat glothok iki ndakwa sampean, ndakwa aku, ndakwa bayan, ndakwa petengan sing nyolong duwe. Lah sing adoh sinten? Sing cedhak sinten? Cedhak ya iki para saleh. Lah, ampun. Rupane duwike ora ngerti, karune sing kok nggadah ya ora ngerti. Padha ora usah ngaya-wara. Ngene lho, Dok. Balekno mawon ora usah tak lapurno. Ngene lho. Apa tok sebabe kok nganti sarekat-sarekat iki teko ning omahmu? Mesti nyolong duit kula. Ora kaya ngono, mergo krungu nalika semono kowe iki geruk-geruk, bengok-bengok, arep tak tulungi. Lho bareng arep tak tulungi kok malah mau dakwa arepmu piye? Lah kula bengok-bengok kok sampean do ngerti. Lho iki rondo jare. Yen wektune rondo to. Nah. Keliling desa. Piye? Ngaya-wara. Kok ngaya-wara iki piye? Pokoke jelas sampean iki sing nyolong duweke kula, mergo sing cedhak. Kowe iki lho, kiting pet anake bakul dompet aku iki ora ngerti duitmu kok iso Lah nek malah. nata. Cedhak ndi karo keluargamu? Nah, Kula niku mboten gadah keluarga. anakmu sing wedok Kowe kae. wedok. Anakku digondol asu. Lho, Anak digondol asu. menungso asu iki. Digondol asu. Asune gedhe Kaya wara kowe. Gede banget. Sa, kok iso kowe kondo nak digondol asu iki wae piye? Seneng karo wong lanang kula ora mangestoni. Dadi anakmu kuwi katut lanangan. Nggih, Aku tau krungu jengene iki Jaya Susendor. ora kenal. Siap. Dadi anakmu iki kowe wong lanang ngono katut asu. Iya. Ning aku roh ndek iki iku gandeng karo Jaya Susendor kok. Nah iya. Medun saka mobil Alphard. Ora kenal. Ora kenal nyatane digondol kok. Kere, omahe niku mawon kaya kandang pitik. Kowe ngarani kere nyatane aku roh medun ke mobil Alphard. Nek mobil me kalah. Ora kenal. Aku iki ra sing kulino sensus penduduk. Nah. Ya toh? Ora percaya. Nah, Nek nalika dikandani. aku nyensus warga-warga kuwi mau. Jaya Susendor saiki omahe iki tingkat 7 tak kandhani. Dadi wong sugih. Dadi wong sugih. Kiting pet niku kula niku ora percaya. Ora percaya tenan. Saestu Kowe iki. kepengin buktine. Ora percaya. Pengen bukti nih kowe. Ayo. Ayo, Jolo. Eh.